yen wayah esuk jagone kloro rame swarane patika mroyo aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari senenge ngenyunan ngetan warnai manuk ing oce manuke sapa Mbak Yu ana wit-witan pating cemruwi seneng atine katon asri dunya sak isine ing rina wengi aku memuji marang Gusti ingkang maha suci kapan koyo aku bisa rapi marang putri ayu Wulandari oh ya jos oh yo i jos oh os has nggih kula niki mau dititipi wara-wara pripun Mas mbok bilih tanggale 10 Juni menika Ki Sastra Jendra pentas wonten Batuwaji siang kemawon nggih tanggale 10 Juni Ki Sastra Jendra pentas wonten Batuwaji siang mawon monggo dipun catet kagem para bakul tanggale 10 Juni Yes. Kasoso saking Ludaya lampai ampak-ampak kang dipun manegani lampahe Prabu Singa Barong Palipal Gojleng iblis kumalan ning arat pindut jalanan lo amuk solak merata jaya merata iblis kumalan ning arat Os
Amuk solak Marata Jaya Ludira Ayu. Sampirke pundak marga dadamu. Ayo kelana sewandana maju para tata siji-siji lawan Prabu Singabara. Gojleng iblis komalane arep kalangething jagat helu cacahe. Elo. As lah. Ayo. Ayo ditanjak alon-alon watone pokok nglakon so. Sinaraan para bergasaan. Sinaraan para bergasaan wujud yaksa rupa. Ingkang amemba satagraha lukang gedhining sak gunung anakan. Ingkang gero-gero pamimpa palawanging wana kasebat wana peteng gedheg lariwangan. Kasaru gegereng Jawi Ludaya kang dipun panegani lampahe Prabu Singabara ngawiwaha. Amuk selak Marata Jaya Ludira. Para baratake duduk ngarepe dhewe. Ayo legana ayo nono gawe legane atiku sangga langit. Prabu Singabara ora bakal digerik sarikma. Prabu Singabara ora bakal mundur. Ayo apa sing dadi agul-agulamu Plana Sewandana. Kok. Lo. Gojleng iblis. Lena pangendamu kelakon sendilak wandam. Sineget ingkang lumaksana. Kemandhat patrasa madyaning palugon tampi. Ayo nono legana gawe legane atiku. Saklur ya sangga langitna. Ayo tak boyong menyang Gunung Kendheng. Aja ngalang-alangi lakuku anggenipun boyong sangga langit. Ayo kelana Sewandana sing ngrocah prajuritmu. Prabu Singabara ora bakal grik-grik sarikma. Kang ora tegak setapak malu pandhesane Harida. Es. Ayo.
sangga langit no kujlek kujlang iblis amuk salak marata jaya letira ana kidung rumaksa ing wengi tako ayu luput ing lara luput bilahi kabeh cip setan daton urun panalukan tanono wani mewah pagawe Allah gunane wong lopo genehan tematirta maling ado atra ing mami kuno tutupan sirno dadat tidem perbawaning ratri sasadara wis manjer kawuryan tan kuciwa memanise manggep sri nanting dalu sini woko sayang pro dasi gelar ing Cakra Wala winolangan langut parandene paksa kabegan saking kehing tranggono kang sumiwi warata tanpa selo
Darah us. Yo. Wah, ya. Iki lho, bocahe Turangga Setya Bakti. Yo. Iki lho. Awe. Turangga Setya Bakti. Ya. Pagere dijaga, Mas. Lambaikan tangannya semuanya di atas, salam awe-awe. Ayo. Iki lho. Amuk solak marata jaya marata. Ayo. Okalno ayon ana kari gandeng Prabu Singabara. Marvel Audio. Just Turangga Setya Bakti. Mandhap wonten samadyaning palugana Paping Prabu Singabara.
Menika sang Dewi Polomon ya sang Bendari Durga. Bene sing jaba bene. Terus sing jaba bene Mas. Sing penting jero aman bene. Sing jaba bene. Monggo kru aja sampai krune aja sampai metu. Krune aja sampai metu kalangan. Sing geger penonton, sing jero aman. Monggo, pun salah paham, ampun salah melihat. Yo, lanjut. Sing geger ben geger. Ronggo setia bakti Rino cecak jroning ati apa bebas dan aku iki. Aku tak mantau kok kene wong. Oke wong. Banyu mata awe tondo. Amin bumi. Longso. Mapaning pikiri deso. Isih melu. Kagem kru dilarang keluar dari area bariket. Kagem kru dilarang keluar dari area bariket. Saben wanci tengah wengi sambat nyeri ati iki apa pancen aku mlarang bondo kowe tekon nikah nurut marang wong tuamu dipisake karo aku. Nuwun inggih sutresna budaya kagung semawana putri kagem hormatan. Sampun paripurna pasugatan kalau sak rombongan turangga setya bakti ingkang madhepok wonten ing Laladan Purwodadi Ngancar Kabupaten Kediri ingatipun pangarsani dening panjenenganipun Bapa Bayan anggenipun katimbalan wonten mriki panggenan wonten ing Laladan Panjer Jarak Ploso Klaten. Menika ingkang ngarsa dalem Bapa Eka sak keluarga kanthi kajat menika ulang tahun ugi kitanan putranipun emang ajab ugi saged dados putra ingkang soleh migunani kelawan bangsa bekti lan agama. Mbok bilih saking kawula mewakili keluarga besar turangga setya bakti mbok bilih wonten klenta-klentu atur wiwit enjing ngantos paripurna wonten klenta-klentu arupi napa kemawon kula nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan nyuwun sewu agunging pangap sami. Ugi ngaturaken matur sembah nuwun ingkang kagungan dalem Bapa Eka sak keluarga sampun nimbali kawula sak
konco sak rombongan menika lelipur wonten mriki panggenan dari Bapak Keamanan, dari Bapak Kapolsek, Bapak Koramil Daramil, sedaya mawon perangkatnya ingkang kawula hormati, ngaturaken matur sembah nuwun kagem para YouTuber ingkang sampun rawuh, ngaturaken terima kasih yang sebesar-besarnya, juga dari para panitia diucapkan terima kasih kerjasamanya dari Bapak Keamanan, dari sedaya kru ingkang paring pambiyantu, ngaturaken matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Saking Lombok wilih wonten klentak-klentuk atur nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Wali taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawasal nabi bismillah wabil hadi rasulillah wa kulil mujahidilillah bi alil badri ya Allah. Kawula cilik padha nelongso sandang pangati kurangi, kaum wanita diperkosa, kaum pria padha disiksa, akeh uwong kerja dipaksa, ngorbanake sanak batin lan tangga, saka waca kang ngadhong bondo, sebab edan marang bondo. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Awasal nabi bismillah wabil hadi rasulillah wa kulil mujahidilillah bi ahlil badri ya Allah. Turangga setia bakti. Loh, hai. Hei. Ayo ngono cok, ditanjake bro. Lire swara keprungu lewat HP duweku, pratandha yen ana pawarta kang teka, kaget ati iki weruh sapa sing ngirimi, pranyata saka kowe wong sing tak tresnani. Neng kene kowe kandha tresna ora bakal mendho, najan ge kepalang kaya tunggak jati karang. Mergo biyen kowe nate kandha marang aku, atimu wis ra bisa nampa tresnamu. Jebul